Assalamualaikum Mbak. J, waalaikumsalam Mbak Yu, Kempet, Pipit, Kondolaksito. Eh. Kondolaksito. Oh, oh. J, urok-urok salam. Mangga. Mbak Yu. Eh. Hah? Lah aku rasa ngomong elok. Urok salam niku. Perkenalan ngoten. Nggih. Monggo kita panggiri. Ing ngaturaken wilujeng dalu, punjo dumateng tamu kinurmatan. Wilujeng pepanggihan kalian dalem dedek cantik. Ciao Bella Anggara Harja. Cangkemmu ki sini apa to jane? Ja. Pokok kemayune wong lenang kok kemayu ya Allah ya Allah. Ngeten iki, Jan. Eh, iki kamu tuh iri dengan kecantikan saya. Nje ibu. Oh, nje ibu. Kowe nyelelek lagi bayar kowe. Kowe nyelelek lagi bayar kowe. Heeh. Monggo diuluk salam rewing dening tepang panjenengan, Mas. Nje. Mbak, nggih. Dedek cantik. Nje, wis pamanggih kalian dalem lumantar. Agnes Entertainment, juragane ndi to iki? Eh, ki wedokan tatone ki. Iki ki efek stalking. Cambila Anggara Harjo, wah jenenge Pak RT. Matane kuwur iki ya. Kaya ngene kok tulisane. Mangga, diuluk salam ruwi Pak Yu. Nderek binga. Nderek memuji kalian, Mbak. Mbak Ayu, ugi Mas Dedianto. Mugi benjing lancar ya, Mas. Amin. Lan mugi minjing-minjing kata so keluarga ingkang sakinah mawadah warahmatullahi wabarakatuh. Enggal-enggal meteng. Amin. Eh, enggal-enggal meteng dangan. Ya ya, kok ya ceritane iki lho Mas Dedi iki ya menikahi Mbak Ayu ku ya golek piturunan lan nek disirabeni aku karo kowe ngono ambek antek bengkong nek iso meteng. Niki niki sami Pak Bu. Sami kagunge Pak nggih, gandeng niki nggih ngaluloy adat nggih. Ak dhewe ya padha ra doyane wedok ngono ae kok le jujur mbok an ki menawa kok oleh ning kene barang nek ya edisi cari sopir ya nanti yang mau nyopirin saya pulang ke Jawa Mbak Yu. Iya. Kowe mau ki durung kenalan mau cerewet tae. Wis. Atur pelipur. Heh. Desa mawacara negara mawatata nek ning kene iki panglipur nek ning Jakarta kono ro ya pelipur. Ya nang Demak to sapa? Mbah, wong ya aku duwe ra ketang cilik. Nggih. Bingahe niku le, Pak. Wong niki nggih rondo anyaran kok. Lah niki kok calon mempelai berdua nih kali lu. Jan. Riasane mantep ya, Mas Kempet. Piye? Riasane mantep. Mantep. Saking pundi to, Mas? Agnes Salon. Agnes Salon saking gedhe Wonosari Trucuk. Nggih. Murah meriah. Murah meriah. Nggih. Yang ngante ngeloni tukang riasnya cukup gratis. Cukup 500.000 DP ini. Bisa dicicil ya? Bisa. Oh. Bisa juragannya ya bisa Mbak dicicil. Jangan disentuh dulu ya. Bukan mukrim dulu ya. Besok sak-sakmu nggih. Ya ya an kowe iki ya. Rek-rek ngerti bukan mukrim barang. Bahkan sesok wesa. Oh, iya. Sesok kan jam walu kuwi ijab Mbak yo ki lho. Heeh. Yen saiki ngono kuwi rung eto. Rung. Kanda sapa ya sok nyicil barang nek. Yen kowe kuwi kok kan dosa wong lenangan dandan wedokan ngene iki jane. Heh, rekecekeni kok ya. Ngeten iki nggih trambul nggih gelis lho, Mas. Nggih, Pak, purun trambul ngeten iki. Gumoh-gumoh, Pak. Ra resiko meteng kok. Mbok sak jelek ya ya. Bawa Kang Mas, Mbak Yu. Wajib. Lah kewajibane Mbak Pipit. Apa oh foto sih, tinggi cap rambak eco nggih, foto karo kadal anyang-anyangan. Lah ora ono keterangan iki, Wan. Arepo gedhe ngene iki ngowahi ya gur lusut. Mangga. Ngamboro ing ngawang-awang. Rasah gitu. Hang langot bebasan tanpa trepes. Mas Kempet, niki kadang besa nih, mbok nek mboten salah saking tetanggane Dedek Cantik lho. Ana ya.
Ora kakek tulisan. Sakingmu di Cawas. Cawas mas. Oke, Cawas. Rumah saya. Ojo ojo cerak, ojo mampir cerak pasar di pas nemoni menu song ini dia. Nur apa sih? Juragane ya mundak ganteng. Mata mungkin doh lenang masanya. Ih, saya enggak bojo ketikung kok. Gulandoro. Aku pilih kuwi. Endi? Lanang kok karo lanang ya ora oleh. Pilih sutinge. Ning saiki lagi tren. Boleh kunci sing moto ya ning Mbak iki lho. Si, Mbak Rini. Nglemboro munggahi gunung. La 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 la. La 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 la. La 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 la. Kadungkol ngumbar kakasan. Satemakin nawang ngimpi. Ayo Mbak Yu Angga tos penglipur berkonco Agnes Salon Entertainment semoga. Kadidul saking ringkeng ya mas. Kok yodoh didudul tenang? Dari didudul. Oh, memang saya racep toh wikian. Saking ringkeng ya mas, ngajengan boten gadah. Didudul sih, dulu. Angga. Ayo coba suara wedok karo suara lenang Mbak Yu. Kuwi lenang wedok ya, jus. Sutusna budaya ini kata bapak-bapak kata sangat miki-miki kasuwon tunggal tembang-tembang campur sari ini bapak ini kan saking ini ngajengan ini mau menawi ini Joko Budo milu Jumbalu dari Jakarta jam berapa bapak?
ora ngerti, Mbak. Ki Joko bodho yen bapake sampinge napa? Kowe lawannya aku. Oh, wedi. Biasane jenengan niku bapake sing tengah niki. Wah, jan. Alah, Pak, iki mewakili kowe. Dadak dikekne aku ngono, Dek. Kowe iki sehat ora? Mangga. Si. Enggak apa-apa, tunjuk nggih. Napa kula unjuk kae? Pripun? Mas, ngeling-ngelingi sini ngomah. Oh, ngomah. Rontok ana cendelone. Jangan menyebut merek ya. Heeh. Itu mantan kok. Ya-yaan lo Mbak Iwan. Kata. Wito Koci Wani Kake Aku Kamu Ngimpi Berkonco Agnes Salon Entertainment Kosmong Ibor Ugi Makaryo Seserahan Berkonco Dan Video Shooting Production Ugi JLD Sound System Ugi Prakanca Rini Fotografer. Joko ya, di Joko masih hati-hati ada banci hati. Ora, kene iki tertib kok. Hati-hati ya. Karawan, Bapak Lurah saking Kedongampel menika nggih juragan syuting. Mas Tumirin, nika juragane syuting Ino Video Syuting kondang kaloko, Mas. Oh nggih. Jan piantune, Mas. Gagah gedhe dawa. Eh? Gagah gedhe dawa. Wis tau. Putih banget, Mas. Apane? Lilis jeng dalu Bapak Lurah. Lain gue jerakan apa yo? Ambo ajeng dono swanten. Monggo bapak. Mungkin kalau tak dono rogo. Oh lah, kini kita ngentengan kok ya. Lagi lo mau menengi? Lo mau banget. Kue kio jombok kongi mante. Ayah selamat datang buat Mbak Rani Mukherjee yang dari India ya. Tadi pesawatnya enggak telat, Mas. Artis bintang Pantura Indosiar, gih. Jendes, Mas. Oh jombok kongi manten.
Aja mau kongi manten. Kowe ora bakal di manten. Tak pameri gendang pengen kok ya. Yen ngono kuwi kowe ora bakal dadi rabi-rabi. Otok rene. Wong ya ora bakalan. Iyalah, yong-yong. Sudah, Mbak. Oh iya, dek wingi ngene kok ya. Biasane kok kan fotone cepet mati nih kok ya. Oh. Ya ampun mas, iki nek mateni. Apa meneh yen banci, wuh cepet ngene. Padha kowe. Kowe terus golek kanca Mbak ya. Mangga. Suara lenang. Heeh. Sing nembe bobot dipopok nggih, ampun ngantos sesu anake kaya ngene iki. Ya ade wong loro to ragu-ragu tok to wong ade kan ya nyelentak bareng. Ya ampun. Gosik makune bareng yo. Jan banji sitok iki jan hedian. Ngapa kowe ngomong mlaku ku ade mes, wong adiku tak jak kok. Dadi rasane. Oh, mlakune mak kelontong. Ha nggih. Matenun Mbak Yu Angga saking Cawas Kapia so teman-teman Campur Sari Rasulani Pur Ingdali Puniko